Wilujeng enjang nduk cahayu tutik Nggih. Rengganis. Aturaken sugeng enjang dungkap siang Mas Ken Taskum. Tas. Ya saurine nduk. Aku takok jujur oleh ora? Oleh. Ya. Pas sadurunge dina iki mang, lehmu turu karo Mas Dion dek kapan? Ya mang bengi isuk mau. Mang bengi esuk mangi sempat nurokke Mas Ya Dion. turu, Mas, kan turu to. Turu gede apa cilik, Luk? Lila aku cilik, lek Mas Dion. Oh, kono gede. Oh iya. Kono iya, gede. iya. Gede cilik. Gede cilik, Mas Dion lek turu gede. gede, lek Dik Tutik turu Cilik. Singo. Piye to? Ora apa-apa ya gur takon babagan turu ku mantok. Oh, turu. Lek Nita beda. Sinten? Dik Nita. Oh, Mbak Nita. Heeh, garwane Mas Durno Garwane Mas beda. Durno. Beda. Pripun? Dek lek turu bengi gede. Oh, lek turu bengi Mbak Nita ki gede. Heeh, turu bengi gede. Lek turu awan. Cilik. Kok sakit to, Mas? Celananan kok. Oh. Lek bengi kan nganggo daster. Oh, biau. Kan penak wae. Ya dadak ya. Lek nganggo Penak apane to? alim olah ku lho maksudku, bergerak bebas. Oh, lek gawe daster ki bergerak bebas. Iya. Ancane iya. Ndak kandhan. Iki mau sesuai request saka calon manten, calon lho ya, calon manten. Calone yo kuwi mau sing digandeng kuwi mau, Mas. Iya tak gandeng ning kuwi. Masya Allah, ket ngomah padahal urung duwe lho. Lah iya. Teko kene Ya, Gusti Allah ki ngono kuwi lho, Nduk. Moro-moro mak bedunduk. mak bedunduk. Mak bedunduk metu oleh tur jodoh. Oh, alhamdulillah. Dangdut iki loro-loro dadi pas 6 kok wayah ngono para petinju-petinju sing nganggo gelungan emang metu, ya toh? Ki apa to jenenge? Mbah Paidi apa? Petinju ki lho. Mbah Paidi nek katoke lorek-lorek kok petinju e. Iki disiapne ket kono apa no kapok. Ora apa-apa, Kakak Paidi ki. Oh, kakak. Kakak. Oh, pantes. Kakak. Oh, kakak. Saiki adik kan. Iya, aku adik kenting ya. Iki dangdut sing kepenak. Nggih. Lagu kedua tak sepisalke karo bala kanca. Engko apa? Oh ya, lek sing sitok Puspitanala, terus Kusuma Wijaya, terus engko Kusuma Bangsa. Semua bangsa. Wis penak-penakan. Mas dimainke to Mas anu niki sing bagian jaga lampu munyer ki sapa to? Anu Mas iki ana di remote ket Kalimantan. Tukangi lampu turu. Gantiin warna Mas aja kuning ae. Biru. Biru kowe iki jane buta warna apa pitune biru ganti putih. Biru. Ayo. Cetuk ora? Yo, biru. Kuwi biru lho Mas. Giabyek gawan terop. Biru jo. Tak balang lho lek angel-angel. Biru. Oh, gampot tani. Alah, ora wedi dibalang Mas kantong terbalange paling ya cilik. Ngawur ae. Lah piye? Balangku gede ya. Balange kan ora tau digawe turu, enenge melek ae awane sore bengi. Iya ya. Jan lali das lek ngono. Heeh. Ya. Diaturake tetembang dangdut Putra Dewa Indonesia wonten Rafa Audio GHR Pro Media. Rafa Audio mijil saking pundi, Mas? Mijil saka tangga kono, ora bayar nduk lek ngundang Rafa. Oh, ngaten. Gratis. Gratis. Alhamdulillah. Saestu Mas Denis, gratis. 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 Iya. Rafa Audio. Masya Allah. Mbah Lamin bingung. Mbah Lamin lagi teko catet-catet modele kaya mantri. Bah, Mbah Lamin. Yo. Nggih semangga. Putra Dewa. HR. Lunging mekar lan sami puspita ing taman sari maglong manungsung wangi kalawan wulane datari nombarong sasmito sang kumbang wayang ngrangsang pucuk sarining kembang
suci lintang-lintang pancerana antariksa api bui hayu sangrina kusuma sami puspito ing taman sari manglung manungsang wangi kalawan mulani dadari ngambarong sasmito sang kumbang wawaya nerangsang pucuk sarining kembang puspito ing taman sari manglung manungsang wangi kalawan mulani dadari ngambarong sasmito sang kumbang wawaya nerangsang pucuk sarining setunggal tetembangan mijil satu lagu saking sudah. Juragan Gigok miwah Juragan Dawet panjenenganipun genduk ayu Tutik Rengganis.